Ndi lho wong iki? Wah iki. Ayo Mas Gento. Kasih tepuk tangan untuk Mas Gento. Wilujeng dalu Mas Kentong. Nggih dalu Dik Vina. Nggih, pripun kabare Mas? Sae. Sae alhamdulillah. Langsung Dik. Loh. Nervous. Herpes ya. Herpes ki penyakit kuwi. Nggih ndruwedeg niki wau nggih. Ndruwedeg. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam semuanya sugeng dalu Pak Parlan lan sedayanipun nggih. Aku ki ning kene nganu lho, weh bunga hatiku. Oh Dik alhamdulillah. Vina. Pripun? Iya. Ambekan sih, ambekan sih. Ndruwedeg iki ya Allah. Ditata ambekan Ya sih. saking ternyuhku iki meng Sabda Wirama iki meng iso wis ginebyak ngono lho alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Untuk anu ya gineblak ya. Aduh ya Allah. Astagfirullahaladzim. Saking ndredegku iki meng saking weh bungah banget. Calon dalang ora ndredeg lho. Wah ndro, mboten ngoten lho Mbak Pur. Nggih ngaturaken Mangayu Bagyo atas berdirinya sanggar Jaranan Campur Sari Sabda Wirama. Aku ning kene iki ya wis kaya omah, lek dolan ngene Mbah Lurah jan rumangsaku kaya bonbin sembarang-barang Masa enek. bonbin barang. Lah celeng barang enek iki Mbah Lurah nggih. Iki spesiesku apa iki lek ngono? Mbah lek awakmu wis paling celeng wedok, Astagfirullah. celeng frenggi. Celeng jelentari. Jelentar. Wes iya aku celeng. Aya. Saiki lagune apa? Sik tau tektokane urung der wis mau kon numpang Ya wes nyanyi. sampean lanjut nih selek ngono. Iki mau ya ditunggani kancamu SMP sing ngempul kae jenenge Jepan. Jepan. Kenal Ki ya. suarane ndi Jepan ki suarane ndi? Kenal ya karo Jepan ya, kenal. Kenal. Alhamdulillah. Alhamdulillah kenal. Aku wis duwe menaro Dik Dipa ya alhamdulillah iso mandiri ngono. Pelestari budaya negeri. Wah seneng aku ya Allah. Nok. Iki mau kanca-kanca ning mburi seniman akeh nek kaya Mas Rizky Rompi, terus Mas Puter, Mas Iki mau anu Mbak Angel enek pitakonan. Sapa? Sampeyan ado kokono ki apa mek njaluk mangan? Heeh, bener kuwi, ancen bener. Apa ya? Bener, mergane kan calenge Mbah Lurah kan wis dibedil. Dadi ini gentine iki ya aku babi hutan. Ngingoni aku ya Mbah ya. Alhamdulillah seneng aku. Aku ya saking senengku ning ngene iki aku mben tau ngeterne wayang, Nduk. Wayange Punakawan nganti dipaku karo Mbah Lurah tak Dim kok malah dipaku. Lho bapak lho Mas ngono. Nggih Mbah Lurah nggih. Wah, alhamdulillah. Remen iki lagune napa? Napa anu Mister Mendem napa? Sampean kuwi lho jalu. Kula nderek mawon Pak Wur, nderek mawon. Apa? Iya. Kembang kencur. Apa ya wis sembarang sing familiar ae wis apa? Apa Mas Eka? Anu Jalukmu mengapa jaluk? Lintang Asmara napa? Wes Lintang Asmara kuwi ae. Nggih, Sehidup semati. Ya ping pindho Lintang Asmara Sehidup Semati sing Sehidup Semati karo Mbak Angel. Ping 5 ya ora apa-apa. Ya kita juga mengucapkan terima kasih kepada teman-teman YouTuber yang telah meliput acara. Tepuk tangan buat teman-teman YouTuber. Das ngono. Ah, ndak der. Alhamdulillah. Bisa ya ngono kuwi. Yo lek ngono ndang anu Mas Sugeng apa Mas Sopo monggo yuk gamelan mawon mboten napa-napa. Dilanggam sik ngoten. Langgam terus engko sekop-sekop. Heeh, sekop-sekop ya nak ya. Seneng aku. Aku nyilih kursine aku pengen kok lingguh ae. Loh, iki ora oleh, ndak oleh ngono kuwi. Sabda Wirama Indonesia Tugu. Dadah teman-teman YouTuber. Siang pantoro ratri mong ele
sing ati setiamu dek pina tansah handuweni marang kosek lo sang Dyasu Laksmi. Teman-teman YouTuber, halo. Hai semuanya. Ya. Ayo Mas Gento. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah bro ning badenku. Tresnaku ora bakal sirna senadyan nyawa sasak raga wis tresna ora bisa dipisah. Ayo sekop siang pantoro rati mung eling manis sing ati kosan aku bisa handuweni marang sang Dyasu Laksmi. Sugeng dalu Mas Kapal, temanku SD. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah bro ning badenku. Bakal jerno senadyan nyawa sasak raga wis tresna ra bisa dipisah. yen wis tresna ora bisa dipisahno. Luar biasa Mas Gento. Tepuk tangannya mana Istirahat sih Mas Gento semuanya. ya.